duit. Duh, aja wedi-wedi jawab. Nyuwun apa, Bu? Duit kathah, sehat, umur panjang, napa melih? Njaluk sugih, njaluk selamat. Lah nek jenengan nyuwun napa, Pak? Lah nek bapak-bapake kira-kira nek ditari kalih Gusti Allah, nyuwun napa mesti dituruti? Jenengan nyuwun napa, Pak? Angel iki wis, angel. Njaluk bojo ayu. Njaluk bojo ayu. Bojone kurang ayu. Bojomu kurang ayu. Ya Allah, wayah wengi wayahe turu. Yen turu dolemean bantal, yen kepengin bojone ayu dadi wong lanang ya kudu modal. Dadi wong lanang ya kudu modal. Salawatan saya tenan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Pengen bojone ayu niku ya kudu gelem modal, Pak. Pak. Pengen nyawang bojone ayu kaya artis-artis, ngekae ragate yo akeh kok. Nggih napa mboten? Butuh skincare, Pak, ben glowing. Mas Diki, pengen Mbak Pipit panggah tetep ayu diopeni sing apik. Wani modal piye kuwi? Nggih napa mboten? Jerbasuki mawa. Pengen bojone ayu wedi ora tau nukoni. Duit belanja mung dintiti ae. Kudune diluwi malah dilongi. Ngono cita-cita pengen bojone ayu. Tapi tuntutane gedhe. Leh ngekei duit ora sepira, kudu cukup sesasi. Iso ra iso. Nya 500. Sesasi kudu cukup rumangsane. Jaman sakniki apa-apa mundhak nggih napa mboten? Urung ngopeni bocah-bocah, ladeni panjenengan menika lho Pak. Ya Allah, ya Allah. Duit wedhek ora tau nukone apa meneh skincare, cita-cita pengen bojone glowing. Nek ditakoni karo bojone Mas duwite entek iki wis dikae ya wis entek jeneng gopo ae to. Tapi tuntutane njaluk lawuh kudu enak nggih napa mboten? Ya tangeh gawe lamun to Pak, Pak nek pengen bojomu ayu ya mundhak tuwek kempot kuwi ya. Mergo tambah mumet ning mengatur kok nggih napa mboten? Ibu tapi nek wis diparingi nafkah karo garwane nggih diladeni sing sae lho nggih Bu. Nggih Bu. Bapak-bapak nuwun sewu nek pengen diladeni karo garwane kanthi sae niku ngapunten belanjane ning ngene bojo sing banter nggih Pak nggih. Sedekahnya suami yang paling baik dan nomor 1 itu adalah sedekah ning ngene keluarga, terutama kepada istri. Mas Diki pengen rezekine lancar, nomor 1 kuncine ojo cetil karo bojo. Sedekah ke istri itu sedekah sing paling apik, sedekah nomor 1 niku nang ngene wong wedok ning ngene bojo kok cetil, yakin uripmu rezekine seret. Seorang suami yang memuliakan istrinya, hidupnya akan dimuliakan karo Gusti Allah. Seorang suami yang menghinakan istrinya, maka hidupnya akan dihinakan karo Gusti
Gusti Allah nengoni bojo cetile ra karu-karuan ngentek napa maringi nafkah hitungan tapi nek nyawer nengoni njaba senenge ra karuan. Nggih napa mboten? Loh, berarti nek nyawer biduan apa ora oleh, Mbak? Ora masalah, nuwun sewu. Oleh-oleh ae. Jenengan to katene nyawer ning ngone njaba sak akehmu to ora apa-apa, ning nyawermu ning ngone bojo iku kudune luwih akeh. Nggih napa mboten? Jenengan pengen rezekine lancar, seneng jero disereti. Kudune yo ning ngone bojone kudu luwih banter, ning njaba gak masalah katene nyawer. Ning jero medhite ra umum, ngetokne dhuwit nggo bojo angel ning njaba nyawer dadul. Nuwun sewu, nyawer ning ngone njaba iki asline napa to? Asline ra ya mung dienggo njaga gengsi tok. Nggih napa mboten? Nyawer ngene kancaku nyawer aku kudune yo nyawer no. Akhirnya kaya dadi saingan lho, kancane 5.000 aku kudune 10.000 lho. Akhirnya kaya dadi persaingan, tapi ning ngene bojo ya cetil lho, rezekine diseretno karo Gusti Allah. Nek paling nyawer ning ngene njaba silakan, tapi ning ngene bojo kudu luwe kathah. Ibu tapi nek jenengan wis dinafkahi karo garwane ya diladeni sing apik, aja kakean tuntutan. Walah wis diwenehi dhuwit blonjo akeh kok sik sarwa kurang ae. Bojo teko kok ya diladeni, nggih Bu. Ibu cepakne daharane, kopine apa sing diunjuk remenane sing garwane ya dicepakne. Apa meneh bojo kerja mulih saka nyambut gawe keringetan nganti kileng-kileng ya dilapi keringete. Jenengan keringete nggih dilapi oleh garwane, Pak. Blas malah dilokne gilani ngono. Bu, dadi wong wedok kok kakean protes bojo kesel ora dipijeti malah dijalui dhuwit. Wayahe bayar arisan, wayahe becekan kene dhuwite lungguh urung ae wis ditagih ae. Keringete drodosan bukane dilapi disemangati. Ya Allah, bojoku mulih saka nyambut gawe ya Allah, Mas. Muga-muga paringi kuat sehat panjang umur ya sayangku. Ora malah dipai itu lho gila nih keringet ngendang adus. Ngambune ra umum. Arep mangan sing lanang lagi nyekel piring wis dibengoki ijo akeh-akeh anake rong mangan mau. Garwane jenengan nggih ngoten niku, Pak. Nggih lho, Bu. Mangkane ramah itu sedekah nang bojo seret. Lah ning ngene sing lanang ra gelem ngladeni ya ngono jare cinta. Nek cinta garwane diladeni sing apik, nggih Bu nggih. Apa meneh wayahe malam jemah. Wayahe. Yasinan, ya Allah. Yo garwane klambine yo dicepakne to, jare cinta mosok kon golek-golek dhewe. Jenengan dadi wong wedok kok gak gelem ngladeni sing kakung berbahaya. Nek sing kakunge wis protes ngantek ngersu lho medeni, Bu. Jenengan dadi wong wedok gak gelem ngladeni akhire sing lanang diladeni karo wong liya ae malah bingung. Ya Pak ya. Saben malam jemah bojoku angel digugah. Bapak-bapak itu protes. Aku ra tau dicepaki banjur aku budal patroni. Aku metu bengi gugah rondoe tanah kali. Medeni. Allah ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyuwun apa masih dituruti, njaluk sugih, njaluk bojo ayu, njaluk urip sing kepenak, njaluk selamat, njaluk sehat. Nggih napa mboten? Itu kepentingan pribadi. Ning Kanjeng Nabi nalikane ditangeti didangu
Gusti Allah, nyuwun apa Muhammad bakalan tak turuti? Napa jawabane Kanjeng Nabi? Kula mboten nyuwun napa-napa ya Allah, kagem pribadi kula. Banjur piye Muhammad? Kula namung gadah penyuwunan kagem umat kula ya Allah. Nyuwun apa kuwi? Kula namung nyuwun sedaya umat kula benjang saged mlebet swarga panjenengan ya Allah. Tak turuti Muhammad, apa sing dadi penjalukmu, kabeh besok umatmu bakal mlebu swargaku. Amin Allahumma. Allahumma. Nanging ana syarate Muhammad. Syarate napa niku ya Allah? Syarate sing nomor 1, umatmu umure ora dawa-dawa. Loh, berarti panjenengan boten tresno kali umat kula ya Allah. Loh, aja salah tampa Muhammad. Umatmu umure tak gawe ora dawa sebab dunya ki nggon-ngonane maksiat. Dunia itu tempatnya godaan. Wa mal hayatud dunya illa matal ghurur. Dunia kesenangan yang memperdayakan. Umatmu umure tak gawe ora dawa ben ora kesuwen ning nggone neraka ben cepet ngrasakne swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya hidup di dunia ini singkat. Manfaatkan sebaik mungkin napa ingkang dados kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Syukur niku bukan hanya sekedar lisan ngucap alhamdulillah. Syukur niku ada kelanjutan. Syukur niku lisan ngucap alhamdulillah dimantepi ning jeroning ati sedaya peparingipun Gusti Allah, ditunjukkan dengan perbuatan sedaya kenikmatan saking Allah dimanfaatkan dengan sebagaimana mestinya sesuai aturane Gusti Allah. Orang cerdas itu bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih, tapi orang cerdas adalah yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana untuk menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mumpung waktu ini masih ada, jadi kenikmatan saka Gusti Allah dimanfaatake kanthi sae. Fasabiqul khairat, berlomba-lomba ing kesaenan. Rumah tangga niku kan nggih janjane kenikmatan saka Gusti Allah. Rumah tangga niku jan ladang pahala kok. Orang masuk dalam bahtera kehidupan rumah tangga niku isine kenikmatan. Nuwun sewu, apa meneh nek sik manten anyar pengumuman. Mas Diki kalian Mbak Pipit sak seneng-senenge wong urip nang alam donya niku senenge nalikane dadi manten anyar. Nggih napa mboten? Sak nikmat-nikmate wong urip ning ngene alam donya nikmate nalikane dadi manten anyar. Udah di manten niku isine mung seneng tok nek sik anyar ngene iki. Nek sik anyar elek wis ketutup ketok api tok. Neng indahnya dalam pernikahan niku sedaya ingkang dipun lampahi insyaallah ingkang saya dados ngibadah. Allahumma amin Allahumma amin. Niki lo nikah Mas Diki jenengan nikah kalian Mbak Pipit seneng napa mboten? Seneng. Bahagia napa mboten? Bahagia. Nikmat napa mboten Mas? Lho kok urung piye? Pangapunten niki akadipun kala napa, Pak? Akad nikah? Kala wingi. Lah ya wis to ya kok urung. Sing urung apane ngono. Takoni mantene, Mas Diki nikmat napa mboten? Nikmat lho. Mbak Pipit bahagia napa mboten nikah kali Mas Diki? Bahagia. Nikmat napa mboten Mbak Pipit? Rasa isin-isin. Nikmat mboten Mbak Pipit? Nu nikmati wong rumah tangga ya apa nek pas waya ning kamar tok gak ya. Lagi lungguh jejer ngono wis nikmat tok. Senggolan mak srek ngono wis ganjaran tok. Demekan tangan maplek dosa merotoli. Lu nikmat endi sing kurang? Wong rumah tangga karo
bojone dhewe mlaku kok gandengan utawa lungguh lho tangan kok demekan maklek kok dosa merotoli saka celai driji. Bu, Ibu, panjenengan ngantos sakmenika nggih tasih pegangan tangan kalih garwane. Oh, lho kok wis tuwek piye to? Lho karo bojone dhewe kok saiki ra gelem pegangan tangan alasan wis tuwek. Wah, rugi. Dosa merotoli saka celai driji jak gandengan kok ditampeki wis tuwek. Diingeti putune. Gundeli tangan niki merotoli saka celai driji Mas Diki. Sesuk-isuk jalan-jalan pagi berdua anendi lo Mas Diki merotoli dosa. Nek wis rumah tangga lungguh jejeran memandang dengan penuh cinta dan juga senyuman niku ganjaran kok nggih napa mboten? Nggih, lagi demek lengen tok ngono mak sruk ping pisan ganjarane 40. Sruk 40. Urung nek sruk-sruk kari ngepingne. Kuwi lagi demek lengen, urung ngambung pipi. Sengok pisan 80. Urung nek sengok-sengok kari ngepingne. Pemene nek si anyar ngene iki senengane kolaborasi. Usruk-usruk sengok-sengok, usruk-usruk sengok-sengok. Kuwi malaikat bingung lae nyatet. Saking akeh ganjaran dadak apa to kuwi? Lagi wis rabi apa urung? Allahumma sholli ala Muhammad. Seneng itu manten anyar lungguh jejer katon binyar klambine anyar srandale yo anyar lagi jam 7 wis mlebu kamar. Nah jam 7 mlebu kamarnya ngopo? Sholat lho. Mlebu kamar mateni dimar rasane ati berdebar-debar oleh turu krinan nganti ngebiar mergo engko bengi mantene ngrusakne galar. Ayo ngamen yo. Galar enek saiki enek spring bed. Ngepir kabeh. Bismillah sik Mas. Mantene seneng guyang-guyu diperesani kabeh para tamu. Ditungakne tekan sing dituju Bapak Suradi enggal pinaringan putu tang tung punjulino. Allahumma amin. Mugi-mugi Pak Surati tinggal pinaringan wayah ingkang solih lan solihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Keluarga rumah tangga niku nggih titipan saka Gusti Allah. Maka rumah tangganya monggo dijaga kanthi sae. Bangun rumah tangga ingkang sae niku ora abot sanggane, godane pirang-pirang nggih napa mboten? Maka dalam kehidupan rumah tangga, wong rumah tangga niku nek si anyar, rumah tangga niku ibaratnya kaya wong sing numpak perahu layar. Nek isih manten anyar, ibaratnya perahu niki si ana nang pinggiring segara, gelombangnya masih tenang. Aduh enaknya, asiknya kena hembusan angin basah yang sepoi-sepoi. Mengadu kasih bercumbu rayu wis pokoke donya saisine niki wae wong loro liyane ngontrak. Wi manten nanyar jajal kok manten kawak. Ibaratnya perahu niku wis ana tengah-tengah segara, perahunya diombang-ambing oleh gelombang dihembus oleh angin prahara. Begitulah keadaannya. Kalau nahkoda pengemudinya tidak cekatan dan terengginas, pasti perahu layar tadi akan hancur dan tenggelam. Hancur. Abot rumah tangga niku sanggane penuh tantangan dan tuntutan. Makanya dalam kehidupan rumah tangga dijogo kanthi sae, dibentengi kanthi iman. IMAN ikhlas, maghfirah, akhlakul karimah, niku nerimah. Ikhlas anggone nikah diniati kanthi ati ingkang ikhlas.
golek ridane Gusti Allah. Wa angkaha lillahi ta'ala faqad istamala imanuhu, sapa sing nikah karena Gusti Allah bakal dadi sempurna imane. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Nikah niku aja karena bandane sugih, rupane, pangkat, derajate, urung karuan jaminan bahagia. Rabi niku diniati kanthi ati ingkang ikhlas nyuwun ridaning Allah. Nek rabi kok mung krana rupa pulo ayu nek kemayu ning wolanang gawene nyelathu ukuran blonjo pecuca-pecucu iso ning mung macak karo turu, akhire sing lanang stres awake kuru. Alhamdulillah ya Allah. Pulau bagus nek kementus gawene nyelutus, pulau ganteng nek nyeleneng budal sore mulai peteng. Alu wong rada elek kulite ireng ning agamane kenceng imane manteng. Dadi duwe bojo ayu tapi bagus niku wis ragate akeh. Ning kadang-kadang malah ngelarane ati, manasne ati, akhirnya nyengkakne oleh mati. Sing penake jare rabi elek-elekan mawon, Mbak. Aman terkendali awet jarene. Mbok bojo lunga rasa digoleki ora balik karepe dhewe. Lah kok ngono? Setan rado yang demit randulit. Ya Allah. Tapi nuwun sewu, hati-hati guys, ibu. Saiki rupane jarene ora pati bagus, tapi nek dhuwite akeh dadi iri-iriane wong. Hati-hati. Rabi niku aja krana rupa ayu ta wong ganteng. Lah nek ayu ta wong ganteng niku nek zamane nalikane sik enom wajar, nggih napa mboten? Tapi ayu karo ganteng nek wis tuwa kan pangga tetep terkikis. Ayu kaya apa nek tuwa ya pangga dadi kempot. Karisma saiki masih ayu enom kok. Yo maksudku ki 40 ora enek. Kan yo sik lumayan lah STW. Setengah tua. Nek sik ketok enom sik ketok ayu yo wajar. Awak sik dedeg, nendi-nendi sik sigrak, sik iso lincah, sik enom nggih napa mboten? Nendi-nendi sik seger sik wangi enom jajal tuwa 50 tahun kas ngono. Remasonan tok kamu. Ngene iki sik enom jajal karisma kok 50 tahun kas, muga-muga sik urip. Amin Allahumma amin. Ngomong ngene iki ya wis ora cetha lho. Ngomong ya wis masamu ya wis pelo. Nek 50 tahun kasong nyawang ya wis lawur, kupinge ya wis mulai budhek kok. Nek wis tuwa berani nggih ngoten niku, nggih napa mboten? Sik enom sik iso ngempetan, wis tuwa beseran. Titik-titik masuk angin, mlaku titik ngentutan. Gegere titik-titik meh bendina kok tatonan ae lekerokan kuwi. Nggih napa mboten? Sudah rungon, sudah pandangan, isine mung salah tampa nek dijak omong karo putu. Putune ngomong sing banter mergo tarah mbae wis rada budhek ngono ya. Awak putune ngomong irih ya dipaido, mbahmu ki wis tuwa. Ngomongi rada cedhek kene, cedhek kupinge mbae. Mbae ki wis sudah lunga nek ngomong ya sing rada seru. Bareng putune ngomong banter dilono nek ngomong karo wong tuwek nyentak-nyentak ra duwe duga ya salah tampa. Wis tuwek nu modele ngono kuwi, nggih napa mboten? Nom-noman kok ganteng kaya apa ya tuwek ya pangga tetep kisut. Nek tapi nek perkara rupa niku nuwun sewu, ora pati ayu iso dipermak ayu. Penting ra enek duwite, nggih napa mboten? Wis saiki mengkari milih kok skincare kuwi. Nek perkara elek ngono iso didandani, tapi nek perkara ayu ning akhlak, ganteng ning akhlak niku sing angel.
Mula sing dateng mriki ayu ora perkara rupane, ora ganteng ora perkara rupa, tapi ganteng lan ayu napa ingkang dados polah tingkahe. Lho ayu kaya apa nek ning omah dadi mak lampir ya tiwas ngenes. Mungkin apa mboten? Ganteng sing lanang gak tapi gawene ngapusan makan hati. Nggih napa mboten? Tapi nek rupane ganteng, rupane ayu, umpamane ora patiya ganteng, ora patiya ayu tapi dibarengi kanthi akhlak ingkang sae. Uripe ya temen ngibadah maring ngersane Gusti Allah, kepada pasangan saling menghargai, nenggone bojo, nenggone keluarga ya gelem mulyakne. Perkara ganteng, perkara ayu niku metu karepe dhewe. Perkara rupa niku kan ganteng karo ayu kan relatif, nggih napa mboten? Nggih, kanggene jenengan mungkin karisma gak pati ayu, tapi kan bagi suamiku aku tercantik di dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya rabi siji karena rupa, loro karena bondo. Pulau sugih bondo bandu bandat bandoso. Omai model gedong magrong-magrong manggone ana pinggir embong sing nyawang ngati padha ndomblong ngati nabrak mau bakul gentong. Jebule imane kosong, agamane mlompong, senengane nganakne duwite. Totoler mono ana donya kajen keringan amarga sugih bondo, nanging ana akhirat dadi intipe neraka. Ale wong ora pati sugih tapi cukup agamane teguh, imane kukuh, uripe nalika ana donya ayem tentrem, ana akhirat uripe uga seneng. Allahumma amin. Telu karena pangkat, iya nek sing dadi pejabat terhormat, tapi nek wis purna, wis selesai balik dadi wong kampungan, nggih napa mboten? Yen wis pensiunan balik wong kampungan ora bisa mentang-mentang mergo pangkate wis ilang entek kok. Kan mantan. Nggih napa mboten? Sing urung pensiun nek perkara pangkat derajat wong kabeh niku titipan, nggih napa mboten? Dhuwur pangkat derajat to mbok gelar apa wae, derajate pangkate wis dhuwur ritak to, nek Allah badhe mendhet nikmate gampang. Sak keplokan lentek. Nggih napa mboten? Lah ya dhuwite nganti triliunan miliar teleh ndelik-ndelikne ra karu-karuan. Omahe tingkat mobil mengkilat, bojone luweh kok 4. Gumunku lho kok kuat. Oh jamu. Jamune napa niku, Pak? Ya Allah, gumun kula kok iya kuat, ya Allah. Bojone ayune ra karu-karuan, omahe model Spanyolan, separo nyolongan. Yo gak dadi berkah, malah timbul masalah. Dhuwur pangkat derajate tapi ora syukur dhateng nikmate Gusti Allah wis diparingi tapi sik sarwa kurang wae, akhirnya lewat dalan sing boten sae demi menumpuk harta dunia. Allah badhe mendhet gampang semudah membalikkan telapak tangan. Lho niki lho pangkat derajat niku namung titipan, besok ana pertanggungjawaban dhateng ngersanipun Gusti Allah. Nang donya kanggonan pangkat derajat disawang menungso liya iso terhormat, tapi pangkat derajat nek dadi pengkhianat besok tetep bakal nampa laknat. Niku telu pangkat derajat, 4 iman takwa, insyaallah rumah tangga bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Syukur rabi niku ya oleh sing rupane ayu ta wong ganteng, sugih pisan, duweni pangkat pisan, teriman takwa maring ngersanipun Gusti Allah. Iman takwa niki penting sebab menungso kanggonan iman lan takwa pinaringan nikmat saka Allah Subhanahu wa taala titik utawa akeh niku mesti bakal tidak disalahgunakan, tapi digawe kanggo sarana ibadah golek ridane Gusti Allah. Amin Allahumma amin Allahumma. Dadi anggone nikah diniati kanthi ati ingkang ikhlas, aja krana bandane sugih rupane pangkat lan derajate, nanging krana iman lan
wani amung ati pawitane. Ikhlas makfirah tegesipun ampunan. Rumah tangga niku ra ya mesti ana bengkreke. Mangkane nek siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni kabeh mundak kobong. Ibarate gelas nek kena bentek nanging aja nganti pecah. Magfirah saling maaf memaafkan. Nek duweni salah gelem njaluk ngapura, nek dijaluki ngapura ya gelem ngapura. Mas Diki, Mbak Pipit, rumah tangga niku kembang mawar kembang kenongo. Mawar niku maneka warna cobane, kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Eling-eling awake dhewe nalikane manten anyar kaya ngono, ora petuk sedih loe bingung goleki. Pengalaman berarti. Hah? Lah aku anakku wis 3 lho, Mas. Ora petuk bojo sedih lho, aku ya bingung to. Makane aku ngaji nendi-nendi ya panggah tetep diterne bojoku. Mengke nek genti aku prei ngaji bojoku sing nyambut damel ya genti aku sing ngentil. Melu jenenge wene obo cinta yang ngoten niku ora kepethuk sedelok ngene wis bingung. Sayang, apa kowe krungu jeriting atiku mengharap engkau kembali sayang. Nganti piye? Memutih rambutku terus rabake luntur tresnaku aku ora pedhe bojo sedelo kangeni setengah mati panten anyari kaya ngono kuwi makane dieling-eling kenang kelingono kenangan nalikane jaman mono nek muni cinta jare hidupnya dirimu niku terasa hampa. Tanpa kamu hidup ini tak berarti. Mas Diki nek ngomong Mbak Pipit ngono. Tanpa kamu jiwaku terasa sunyi. Bukan bibir ini yang mengatakan cinta, tetapi hatiku yang berbicara. Tanpa kamu koyo ya isih manten anyar. Lha Mbak Pipi nek nyelo Mas Diki ya penuh cinta dan kasih sayang. Hosaiba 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 mininggi tumse tobataigi kikitna pyar ye hame mininggi tumse tobataigi kikitna pyar ye hame Hosaiba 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 Hosaiba. Artinya ki oh sayangku, sejak pertemuan pertama denganmu telah kukatakan betapa besar rasa cintaku padamu. Hidupku terasa hampa tanpa dirimu di sisiku. Artinya ngono kuwi percaya karepmu ora percaya ya karep. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho jenengan percaya napa mboten? Percaya. Lho dulurku wedok ning India kono makanya aku ngerti. Karisma Kapoor niku kan dengan saya kan tunggal mbah. Guyu merape enak ngopo to. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya Mas Diki kalian Mbak Pipit, rumah tangga itu penuh dengan godaan. Kehidupan manusia hidup di dunia itu penuh dengan yang namanya cobaan, ujian. Pancene Gusti Allah pun nyemutaken dunia itu tempatnya ujian. Makanya ngati-ngati aja padha sembrono kelingono jaman semono sik anyar kados ngeten niki lho. Biyen ketok apa saiki mu ketok apa? Irong bangir wae sapa Dik? Irong bangir ya duwekmu. Jane ironge pesek.
Yo ning amarga gandrung tresna bebasan wingko katon kencana irung pesek jarine mbangiri pipi kempot jare muntur-muntur lambe nduwer jare manggis karengat. Indahnya bulan tak seindah wajahmu, jane raine ya kukulen tok. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu, engkaulah sayang segalanya bagiku. Jane kulite ya panutra. Iya mergo gandrung tresna niku ndek wau lho nggih napa mboten? Manten anyar kaya yak-yak mlaku gandengan kesel dipijeti. Jlungup ya ditulungi, ngentut ndelik kok piye. Sungkan masamu nek keterucut ngono iya maaf ya sayang. Perutnya enggak enak ya Beb. Arep mlebu mobil lawange dibuka nih munggah mobil bokonge songgok manten anyar kaya yak-yak Mbak Pipit Mas Diki itu dipertahankan nggih bareng manten kawak ya Allah melaku jak gandengane ditampek dhisik manten anyar nendi-nendi pamit ya aku mau pengajian dulu boleh enggak kalau kamu enggak ngizinin aku enggak apa-apa kok. Gak apa-apa pengajian sama ibu-ibu muslimat fatayat ya sayang. Ya udah hati-hati ya sayang, mau diantar enggak? Enggak, tadi udah janjian kok wong kemarin urunan. Ya udah hati-hati ya sayang. Oke, makasih ya Beb udah diizinin cium tangan gayane. Jenengan tengok lebay nu sewu jenengan badhe pengajian niki dewa nggih pamit teng garwane napa mboten Bu? Alhamdulillah nggih cium tangan. Lho kok wis tuwek piye to? Dadi wis tuweke sak penake dhewe. Mas aku budal pengajian. Lho iya rek nyeluke Mas sik lumayan. Kadang-kadang nek bojone nyeluk elik iku ya enek kok. Nang bojone dhewe elik nek ra ngono melakek wis tuwek. Kek budal ya kek. Pamit salim ya ora. Ibu teng pundi-pundi teng garwane pamit ridhonya istri itu terletak kepada suaminya nggih napa mboten? Lah nggih pamit Mbak Pipit teng pundi-pundi harus cari ridhonya suami karena istri itu kewajibannya ridho yang terpenting adalah ridhonya suami sampai datang ini zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ada seorang suami yang mau bertempur di medan peperangan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si istrinya niki ora oleh metu saka ngomah selama suaminya sedang berperang di luar. Akhirnya sing wedok niki mentaati napa sing dadi omongane sing dadi dawuhe kang bojo aku ora oleh metu karo bojoku. Jelalah orang tuanya sakit. Tanggane ngomongi bapakmu lara. Wis ra ngendangi to. Dia bingung, saya tidak boleh keluar dari rumah oleh suami saya. Saya tidak dapat izin. Bagaimana saya mau keluar? Ya sakarepmu. Sampai bapaknya wis sakaratul maut. Tanggane ngomongine bapakmu sekarat kowe iki dadi wong wedok dadi anak kok blas ora Jawa ning ngene wong tuwek. Dadi anak kok duraka. Wis diopeni wis cilik nganti tumekane gedhe dirabekne. Wong tuwa arep mati ora gelem ngindangi. Nelongso aku jene ya pengen nyingok, tapi aku karo bojoku ora oleh metu saka ngomah. Sampai pada akhirnya meninggal dunia niki tiyang sepuhipun bapakmu wis mati. Tapi ya orang layak, orang iso metu. Bojoku rong mulai. Sampai bapaknya dimakamkan niki wong wedok gak ngendangi utawa takziah. Karena apa? Belum mendapatkan izin dari suami. Begitu suaminya pulang sampai rumah sang wedok nangis gerong-gerong. Kenapa sayangku engkau menangis? Biar aku nangis Mas, bapakku sedo. Bapakku rene Mas. Loh, lawe bapakmu sedo lah, awakmu kok gak takziah nalikane loro karo mbok ingo ki piye to, Dek? Dek. Sing wedokne jawab lah aku kowe ngono kan jaremu ora oleh metu Mas.
Makanya aku rawani nglanggar perintahmu, Mas. Nganti bapakku rarik makanya aku ra iso metu saka kowe. Terus aku ki piye? Aku kan dadi dosa. Sing lanang ya ngono, aku ya melu dosa. Terus iki aku piye? Aku salah. Aduh, wong bojoku ki ora oleh metu saka omah karepku ki aku njogo slamete bojoku. Lah ternyata kok malah maratuwaku ora enek. Terus iki piye? Soan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan apa yang sudah terjadi. Apa jawabannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ketaatan seorang istri kepada suami menjadi penggugur dosa bagi orang tuanya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Zaman semono karena komunikasi belum ada. Nggih napa mboten? Alat telepon HP dereng wonten. Mula ya ora maido. Kewajiban istri mau bagaimanapun juga tetap taat datang ingkang kakung. Kondisi sekarang pun tetap harus demikian. Mau ada apa-apa sing wedok kudu metu kudu oleh ridane ingkang kakung. Sudah kondisi darurat wong tuaku lara, Mas. Aku ora oleh metu karo awakmu, aku kudu piye, Mas? Sing lanang ngerti kok ngeridani ngijini. Seharusnya kewajibannya seorang suami yang baik tidak memutuskan tali silaturahim istri dengan keluarganya. Ono wong lanang memutuskan hubungan kekerabatan silaturahim istri dan keluarganya, berarti suami sing dolim. Wong ngerti kok, nggih napa mboten? Dihubungi komunikasikan weruh, nggih napa mboten? Inilah kehidupan. Begitu juga sebaliknya. Seorang istri juga begitu. Kewajiban taat dateng ngene garwane, mencari ridhonya seorang suami itu kewajiban seorang istri. Istri yang sholihah juga tidak boleh memutus hubungan silaturahimnya seorang suami dengan keluarganya. Itulah rumah tangga saling melengkapi. Nggih napa mboten? Rumah tangga niku abot sanggane. Mangkane Mas Diki kalian Mbak Pipit nalikane dadi manten didandani dilungguh niku wade. Kuat-kuat ya nduk lip, mengko bakal ngangkat barang kang gedhe. Kok hai. Rumah tangga ki abot sanggane gedhe tanggung jawab. Nggih napa mboten? Wong lanang menerima nikahnya seorang wanita, tanggung jawabnya berat. Tanggung jawabnya orang tua dari si perempuan sudah selesai berpindah kepada si suami, memberikan cinta, kasih sayang, pendidikan, gawa nenggone swargane Gusti Allah. Tanggung jawabnya seorang suami abot sanggane. Begitu juga seorang istri kewajiban itu ada ngene garwane abot. Mangkane saking abote dereng mengke menawi sampun kagungan putra, tanggung jawab tuntutane luweh gedhe. Mangkane mergo kuwade ki abot ngisore dilemeki karpet. Yen sijine wis mekar, sijine enggal mepet. Lho, iki mboten jorok. Maksudnya mekaro nalare, mekaro pikire piye supaya ampere cukup kebutuhan keluarga lan rumah tanggane kudu sregep nyambut. Mepet tegese sumende dateng ngersanipun Gusti. Menungso ki ya kudu usaha, ya kudu berdoa. Amal li dunya kakannaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika tamutu gada. Bekerja untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya wis selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Makanya rumah tangga dijaga cinta, kasih dan sayangnya. Mas Diki, Mbak Pipit nggih. Mbak Pipit teng pundi-pundi golek ridane sing kakung, pamit ya Mbak, cium tangan. Bu, aja krana wis tuwek cium tangan ra gelem. Mencium tangan suami niku ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad, Bu.
Apa meneh nek garwane jenengan kulite ireng, kan aswate nemen. Garwane ya diladeni sing apik, dadi cinta dalam kehidupan rumah tangga biar tetap kokoh. Nggih napa mboten? Mbak Pipit, di hadapan suami yang menyenangkan. Nggih, yo ora perlu dandan minor ki ora, paling gak kudu sing resik yo rapi, dasteran ritak rapopo. Ning yo seminggu yo bolak-balik ganti, mosok seminggu dastere mung kuwi nganti letrek. Nganti ambune apa kok ora gelem ganti belas. Jangan nang ngarepe bojo harus menyenangkan apa meneh nek wis ning jero kamar. Nggih Mbak Pipit nggih. Nggih klambi tipis ritak rapopo. Yo ora masalah nek sing nyetrum bojone dhewe kan ora apa-apa. Dadi ibadah. Dadi ning ngarepe garwa sing nyenengake, pakai pakaian yang terbaik di depan suami. Nggih Mbak nggih. Kula jenengan sedaya dadi wong wedok ya ngono senadyan wis manten kawak nggih Bu. Dasaran ritak rapopo nek ya bola-bali ganti diumbah disetelika. Gawe parfum jazz. Mun njaba ndelok pengajiane parfum wangi nganti sak botol meh entek sing diliwati nganti gebres sopi. Ning njaba gelem dandan ayu, wedaan lambene blenge rabang, pipi yo dibang. Bar kuwi ngono idet dijelentirno kae ireng-ireng, semua ate ra karo-karuan. Jelalah mulih ndelok pengajian udan deres yo blobor kabeh. Seneng pengajiane liyane nyawang widodari lah kok bojone ning omah nyawang mak lampir. Ning arepe bojo dasaran ritak rapopo, gawe parfum jes kelek kayak deodoran sret ya Bu. Mboten gadah deodoran. Kemangi. Kan alami. Engko nek gawe kemangi kan lewat ning arepe bojo masang sing lanang kok kemangi ya. Jangan asal kacu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Iku rumah tangga godane reno-reno, makane makfirah nen duweni salah gelem menjul ngapura, nek dijaluki ngapura ya gelem ngapura. Ibarat gelas nek kena bentik nanging aja nganti pecah. Aja rebutan bener tapi gelem rebutan salah. Dalam kehidupan bermasyarakat juga begitu Mas Diki, Mbak Pipit. Kita hidup tidak hanya sekedar berumah tangga, tapi yang duweni keluarga, duwe dulur lan duwe tangga. Nggih napa mboten? Njaluk ngapura gak sadadak ngenteni mengko nek bodoh. Sebab tekaning nyawa pati pisah karo raga, nyawa pisah karo raga niku mboten wonten ingkang pirsa. Rahasiane Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Nggih napa mboten? Lah nggih bodoh kok dadak ngapura kok dadak ngenteni bodoh. Iya nek umure dawa. Lek peleme tanggamu kok mbok colongnya to lek rapopo pokoke aku kok bodoh njaluk ngapura. Jelalah urung ketekan bodoh rejeb wong wis modyar. Akhirnya kan duwe tanggungan njaluk ngapura. Nggih napa mboten? Termasuk dimulai dari sekarang. Kula jenengan sedaya niki nggon-gonane salah luput lan dosa. Makane magfirah nyuwun pangapura nggih dhateng Gusti Allah lan marang salah napa marang sepadaning menungsa. Mumpung sik ana raga sing kanggonan nyawa. Ingat setiap perbuatan yang kita lakukan di dunia ana tanggung jawab dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Pertanggungjawaban iku rasa dadak ngenteni besok ning gone ora-ora mahsyar. Mlebu kubur itu adalah awal kehidupan akhirat. Wong mlebu kubur niku asline urip, nuwun sewu, percados napa mboten? Wong mlebu kubur niku asline urip, percados napa mboten? Percados nggih. Percados iki sebabe napa? Contoh kula jenengan sedaya kalian Kanjeng Nabi dipun sunaken nek liwat kuburan rak ya uluk salam nggih mboten. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Lha sing mbok uluki salam ki sapa? Lho kok embuh. Nggih sene jero kuburan niku kok anane diuluki salam niku mergo urip. Nah, kula pengajian niki lho, kula teng dhuwur niki kan kula nggih uluk salam.
Kula uluk salam teng jenengan sedaya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan urip napa mati? Mergane urip mangkane kula uluk salam. Lah mangkane mergo jenengan urip mangkane iso nyauri. Nek mergo tinggale sik padha ning donyane mangkane isih iso krungu. Lah nek ngene jero kubur, assalamualaikum ya le kubur. Ora ana sing jawab kita karena tidak mendengar. Sene jero kubur digawe barang gaib. Nek ora digawe barang gaib ora ya medeni. Peteng-peteng dhewean liwat kuburan. Assalamualaikum ya le kubur. Waalaikumsalam. Njondil to diatur. Asline jero kubur ki urip. Kanjeng Nabi nanti dakwahaken dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim, Yahudi yang disiksa di dalam kubur tidak ada yang bisa mendengarnya kecuali binatang ternak dan para jin. Duh, mangkane kewan iso ngrungokno ana pitik nang ngone kuburan, mangan kok ketok gelisah ora tenang. Sebetulnya mereka mendengar siksaan yang ada di dalam kubur. Nek dhewe sing urip gak krungu. Tapi mlebu kubur niku urip buktine kula gadah jeneng Karisma Yogi Noviana. Sing diwenehi jeneng kali bapak ibu kula niki senes jasad tapi roh. Kita ini yang dikasih nama senes jasad ning roh. Mangkane kula jenengan sedaya nalikane napa niku kirim Fatihah. Niki napa melih sasine Saban nggih. Saban niku nek wong Jawa ngarani sasi ruah. Sasi ning para arwah. Nek kirim Fatihah mesti diawali kanthi kalimat khususon ila rohi arwahi, nembe disebutnya jenengi karena yang punya nama itu roh arwah lagi disebutnya jeneng. Niki upama contoh upamane Karisma mati upama dulu lagi upama nenek kula jenengan sedaya kan tangga tetep ngantri ndisen-ndisen disengkeri mboten enten sing pirsa rahasiane Gusti Allah nggih napa mboten. Lah nggih saged mawon kula kentun panjenengan rumiyin. Saged. Lho gak trimo. Lah napa diwalik? Napa diwalik? Jenengan rumiyin kula kentun. Nggih mboten masalah. Oh padha. Muga-muga sedaya diparingi sehat raga panjang yuswa ingkang manfaat barokah. Allahumma. Upama Karisma mati. Jeneng Karisma niki ketut kare roh. Dibeto malaikat. Roh terpisah kalian jasad. Rohe digawa malaikat, jeneng Karisma ketut digawa karo roh. Jasad yang di rumah sing ora ana rohe, ora ana nyawane, niki jenenge sampun senes Karisma, senes mboten Karisma, tapi mayit. Makanya sing takziah ning omah sing digoleki dudu Karisma, ning mayit. Nggih napa mboten? Kengko mayite le mendem jam pira? Mesti ngono. Ora mungkin lho nakoni kingko Karisma leh mendem jam pira, ora mungkin. Mesti mayit. Sing dibetoting kuburan Karisma napa mayit? Sing dilebokne kuburan Karisma napa mayit? Terus jenengan ditakoni niki kuburane sapa? Kok dadi enek jenenge? Kuburan sing dibetoting kuburan Karisma napa mayit? Sing dipendem ning isor lemah Karisma napa mayit? Jenengan ditakoni iki kuburane sapa? Duduk kuburane mayit ya. Nek takon kuburane mayit berarti wis dadi engkel-engkelan. Kuburane sapa? Karisma. Lho kok ana jenenge berarti ana nyawani. Ana pitakonan malaikat mungkar nakir teko, man rabbuka man nabiyuka dan seterusnya. Lah nek awake dhewe iki ngaji ora tahu. Hawe ditakoni ra ngerti, ayo medeni. Sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol. Ya moncret nggih napa mboten? Ya Allah. Makanya perlu ning ngaji sing ora ngerti ben padha ngerti, terutama putrane kudu ngaji dilebetaken dateng TPT ning ngene madrasah ben ngerti bab agama nggih napa mboten. Cita-cita pengen duweni anak solilan solihah kok putrane ra dilebokno ning madrasah. TPT ra gelem melu, gak gelem ngaji, ya mokal to ya. Tangeh gawe lamun, ya Allah. Kula pengen gadah anak ingkang solilan solihah, ya Allah. Tapi anake gak tahu diwulang pendidikan agama, ya percuma.
padha kare dhewe njaluk dhateng ngene Gusti Allah. Ya Allah, kula pengen panen pelem ya Allah. Wit peleme ra duwe kok njaluk panen pelem. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane ngapura ing ngapuronan mumpung si ana raga sing kanggonan nyawa dereng ketekan sida mlebu kubur awal kehidupan akhirat kula jenengan sedaya niki sak wayah-wayah mesti bakal dadi jasad pisah karo arwah bakalan mati nikmate gan nikmat donya ganti nikmatku mlebu kubur ana pertanggungjawaban mangkane ana pitakonan mbok ira kembang niku soalnya minangka lambang kebagusan sebab lumprai kembang ambune mesti wangi kejaba kembang bosok bisa mlebu kubur arep gawa kembang wangi apa kembang bosok amal apik apa amal ala gumantung tumindake nalika ana dunya mlebu alam barzakh ki pokoke nek uripe ning jero kubur ora bungah berarti ya susah nek ramul ya berarti ya rekoso gak kari tumindake nalika ana ngalam donya dikandani kok gak ngandel mulai ngaji ya mati ya mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane maghfirah ngapura ing ngapuronan mumpung dereng mlebet wontenipun wulan suci Ramadan niki wulan Sya'ban ngapura ing ngapuronan membersihkan diri sifat iri dengki serai sombong takabur riya dendam ayo monggo diilangi. Maghfirah akhlakul karimah niku sopan santun kehidupan rumah tangga harus saling menghormati dan saling menghargai. Sopan santun niku penting nuwun sewu sing kakon ning ngone putri basa begitu juga sebaliknya dalam kehidupan berumah tangga nggih ngaten ngajeni sapa sing dadi gandengane kula panjenengan sedaya. Ibu jenengan teng garwane basa napa mboten? Pak jenengan teng garwane basa napa mboten Pak? Belas nggih dikulinakne basa to ya ning iso niku basa ngajeni tur niki nggih nyontoni anak kula lan panjenengan sedaya. Ingat anak itu merupakan peniru ulung. Kalau orang tua bisa memberikan contoh akhlak ingkang sae insyaallah anak mengki ya bakal niru ingkang sae. Lho pengen anake dadi bocah sing apik akhlake genah wong tuane tukang celatru. Pengen putrane atine alus tapi wong tuane keras ya tange gawe lamun anak itu peniru ulung. Makanya sebagai orang tua aja mau sekedar ngandani aja mau sekedar nyeneni tapi berikan contoh akhlak ingkang sae pendidikan ingkang sae kudu dadi wong tua dadi teladan ingkang sae dikulinakne basa umpamane basa melipis angel ya paling tidak bahasa sing inti dalam kehidupan sehari-hari dibiasakan nyuwun tulung pangapunten nuwun sewu ngapunten nggih napa mboten mohon maaf permisi minta tolong terima kasih bukan hanya dalam kehidupan rumah tangga begitu juga dalam kehidupan bermasyarakat. Jenenge wong urip ki lain lubuk lain orang lain pula kepalanya lain lubuk lain air lain orang lain pula sifat wataknya makanya perbedaan mesti ono mula ngapuronan pengen hidupnya kita dihargai berusaha belajar menghargai orang lain pengen dihormati kita juga harus belajar menghormati orang lain akhlakul karimah wong Kanjeng Nabi mawon kalih Gusti Allah diutusken dandani akhlak kok innama bu'itsu litammima makarimal akhlak sesungguhnya aku Muhammad diutus ning alam donya supaya dandani akhlaking menungso nggih menika nerima ing pandum rejeki sethithik alhamdulillah rejeki akeh ya alhamdulillah sedaya peparingipun Gusti Allah yang disyukuri jangan hanya nikmat yang besar tapi dimulai dengan nikmat yang kecil. Nek nikmat sing cilik wae ora iso mensyukuri bagaimana kita akan menerima nikmat yang besar. Wong niku nek nikmat sing cilik ora iso mensyukuri nalikane nampa nikmat sing gedhe mesti isine mung sarwa kurang. Nggih napa mboten?
akhirnya pengen entuk sing luweh akeh, pengen luweh apik niki lho akhirnya dalam kehidupan timbul sifat iri dengki serai pengen milik nikmat rezekine wong liya mergane sarwa kurang nggih napa mboten jane wis duwe dhewe tapi nyawang liyane ketoke penak yo meri enten apa mboten kita hidup seperti itu gampang kabujuk nafsu angkara ing pepae sing kepiaring donya iri lan meri sugihe tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ya Rasulullah lamun alai ya Rafi asya raji arfatai ajiratal alami ya uhailal judi wal karami hailal judi wal karami Allahumma sholli ala Muhammad meri karo liyane tanggane tuku kalung bingung tanggane tuku gelang atine semelang tanggane tuku ali-ali githine setengah mati tanggane tuku TV iri tanggane bangun omah gelisah enten apa mboten enten apa mboten tanggane tuku gelange bingunge ra karu-karuan madul nungone sing lanang Mas pipit gelange anyar kok roh mau petruk tuku janganan lah pipit lho arep jumuk petewen ning ngarepe kiyane gayane jumuk sing adoh tangane lek nginang ngene lambine lengene dicincing aku paham pengen pamer gelang aku ya mau ketinggalan aku dadi bojomu ya Mas aku tuh kono kalung ya Mas ya aku dadi wong disawang karo wong ben mundhak ayu dudene iki dadi wong lanang ngopeni sing wedok ngono lho Mas aku sesuk tuh kono kalung ya bareng karo sing lanang ditukokno kalung isu-isu nyabu nang ratan kok gak kelamben tanggane tuku mobil langsung jundil tanggane tuku motor lambene mecocor Mas diki montore anyar aku ya ora gelem ketinggalan ya Mas awake dhewe sesuk tuku montor anyar ya Mas ya mosok Pak Suradi mari bar duwe gawe kok ora tekor malah montore anyar aku ora iso ngono kuwi aku pokoke kudu montore kudu anyar Mas awake dhewe sesuk pokoke montore kudu anyar ya Mas ya aku nek montor biasa moh aku Mas sing apik Nmax aku nek ngetokne bocah sekolah karo budal muslimatan aku tau budal pengajian melu yasiran kan ben ketok menteren to Mas sesuk tuku motor ya Mas Nmax sing wedok njaluk motor Nmax sing lanang budal ning ngene warung tuku Paramek piro-piro nikmat iku disyukuri alhamdulillah ora sameri karo rezekine wong liya tapi memang itulah yang namanya kehidupan sing ngireni niku mesti ana yang meneliti dan mengkuliti sing dadi CCTV niku ya mesti ana itulah kehidupan tapi memang kita harus mengingat setiap perbuatan besok ana tanggung jawab dateng ngersanipun Gusti makanya dadi menungso mergo salah luput dosane pirang-pirang ning aja nganti waleh-waleh anggone nyuwun ngapura dateng ngersanipun Gusti Allah sudah berbuat kebaikan panggah tetap mesti ono sing metani mau seperti apapun banyak yang menghina banyak menyindir banyak yang mencaci ojo waleh-waleh anggone berbuat kebaikan famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah apik ana walesane sing apik nek ala ya ana walesane Allah hati-hati tumindak dateng ngene ngalam donya ngapunten hidup itu pilihan arep dadi laler apa kaya dene tawon tapi nek pengen
uripe selamat kepenak ayem tentrem genah insyaallah mulya ning gone akhirat urip dadi kaya dene tawon aja dadi laler. Mbak Pipit kali Mas Diki nggih ngaten, hidup dalam bermasyarakat, kehidupan pengen ayam tentrem gawe ngilmune tawon, ojo gawe ngilmune laler. Ngertos laler napa mboten? Laler iki senengane menclok barang reget. Mbok ning ngandinge nek kembang wangi ya kaya apa sing dipilih ya panggah tetep barang mambu, barang bosok kuwi laler. Dalam kehidupan kita itu pasti ada laler-laler di sekitar kita. Nggih napa mboten? Arep berbuat apik kaya apa laler iki mesti enek. Sing maido sing metani mesti enek. Ora kerja ning ndi-endi kok duwite akeh. Iki mesti duwe tuyul kuwi laler. Lho iki jaman saiki lho nuwun sewu, nyambut gawe ora perlu gupak endhot dadi dhuwit kok. Nggih napa mboten? Ning gone omah lewat gawe HP tok duweni internet saiki mu iso dadi dhuwit kok. Nggih napa mboten? Sekarang itu zamannya media sosial. Sekarang zamannya serba teknologi. Kadang-kadang ngene wong ora nyambut gawe ning gone jaba, pe ora ning kantor, pe ora berdasi, ora jasad, ora dandan melipis, ora numpak motor utawa tangan ora gupak endhot dikirane ora nyambut. Enten wong model ngoten niku kuwi laler. Eneng wong ngamal bareng kaya dipaide pamer kaya sugi-sugi dhewe kuwi laler. Gandengan karo bojone dhewe kok dipaide kaya duwe bojo-bojo dhewe kuwi laler. Pak Lurah toh nyambut gawe mbangun masyarakat, bangun desane api model kaya apa sing nyacat mesti enek laler. Nggawe giwang gelang kalung lho nek nukokne bojone digawe iki mergo nglegakne ati sing nukokne, sing ra melu nukokne sing bingung ya toko Mas mlaku gawe kabeh kuwi laler. Nggih napa mboten? Urip ki ora ana sing ora dipaido tenan niku. Lah piye to? Bocah wedok ra rabi-rabi dilokno perawan tuwek. Engko bareng wis rabi rong duwe anak-anak ya dilokno sing lanang kurang sekti. Bareng wis duwe anak siji ya dipaido anak mung siji, tambahi engko kesepian. Bareng anake luwih saka 3 ya dilokno wong wedok kok metengan. Piye? Kehidupan laler diestu kok. Tapi Allah ngendika infa billatihi ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Ojo males penggawean klerune wong liya. Dhewe sandale siji wis ilang dicolong karo wong, aja males nyolong sandale wong liya. Kan padha malinge akhire. Jadikan ladang pahala, doakan yang baik, moga-moga entang entuk hidayah saka Gusti Allah. Amin Allahumma. Itu salah satunya mensyukuri nikmat badan, dimanfaatkan dengan baik. Lisan dinggo ngomong ingkang sae, dinggo wiridan ya dinggo ngaji mitutur ingkang sae, kuping ya dinggo ngrungokne ingkang sae, badan dinggo ngibadah. Niki jenenge syukur nikmat. Duweni nikmat rezeki duit ya seneng sedekah amal jariah. Sedekah ki gak sadadak ngenteni sugih, kesuwen pengumuman. Iya nek dhewe dadi sugih, lah nek melarat terus apa arep ra sedekah? Sedekah rakitan titik. Diniati kanthi ati ingkang ikhlas. Ning nuwun sewu, ikhlas niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Lah nek terus angel apa arep ra sedekah? Makanya sedekah niku gak perlu dadak ngenteni ikhlas, kesuwen. Ning sedekah karo belajar ikhlas. Apa meneh pada zaman sakniki ngekeki sego sak buntele foto selfie kok cerak ngono diunggah media sosial. Nggih napa mboten? Pantes napa mboten? Angsal napa mboten? Sing ra goleki sapa? Boleh saja. Mau sedekah secara sembunyi-sembunyi atau mau secara terang-terangan boleh saja. Tapi kan dhek pamer, Mbak. Lah nek pamer ngoten niku apa ditampa ngamale?
perkara urusan pamer utawa ora urusane karo Gusti Allah. Aja dadi laler awake dhewe. Apa ditampa ora urusane Allah, diganjar utawa ora urusane Gusti. Dhewe niki jangan ikut campur urusane Gusti Allah. Kewajiban kula jenengan iki salat, kewajiban kula panjenengan sedaya sedekah, kewajibane zakat. Perkara diganjar utawa ora urusane Gusti, urusane Gusti Allah. Wis to, Gusti Allah ki rasa mbok dudingi roh dhewe. Wong dhewe cedhak karo presiden diwenehi fasilitas kok nggih napa mboten? Apa meneh nek cedheke karo Gusti Allah, ya Gusti Allah luwih dene persa to, leres napa mboten? Maka jadilah tawon kuwi ngono yang dihasilkan lebah itu bermanfaat untuk kesehatan. Lebah itu yang dimakan hanya satu saripati bunga, hanya kebaikan. Maka melihat jangan terus suudon tapi husnudon, hanya lebih kepada waspada. Nek ana wong berbuat jahat ya aja sudah, tapi waspada, ngati-ngati, tapi lebih kepada husnudzan. Napa melih dateng ngersanipun Gusti. Hidup penuh dengan masalah bukan berarti Allah karena benci. Ning krana Allah niku tresna dumateng kula lan panjenengan sedaya padha karo perintah salat. Nuwun sewu. Nalikane Kanjeng Nabi nglampahi Isra Mi'raj syaratnya mlebu swarga niku Gusti Allah sing kepindho nggih menika kudu gelem nglakoni salat. Awalu ma yuhasabu bi 'abdu yaumil qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah salat. Perintah Gusti Allah sing pertama bukan 5 waktu tapi 50 waktu. Yang apa kok 50 waktu? Allah pengen sedaya umate Kanjeng Nabi tansah cedhek karo Gusti Allah. Mergo donya niku mung sedhela, sehari semalam hanya 24 jam, dunia tempatnya godaan, ujian dan juga kemaksiatan. Makane umate Kanjeng Nabi Muhammad kon salat sedina sewengi 50 waktu, karepe nek bar salat yo salat neh, mari salat neh, karepe Allah pengen terus cedhek. Ben terus sholat sumende cedhak karo Gusti Allah biar tidak ada celah untuk berbuat kemaksiatan. Lili lho tresnane Gusti Allah ning gone umat Kanjeng Nabi Muhammad, termasuk kula panjenengan sedaya. Ning akhire 50 diparingi keringanan kalian Gusti Allah kari 5 waktu. Ini termasuk salah satu perjuanganipun Nabi Musa alaihi salam. Nalikane Kanjeng Nabi nglampahi Isra Mi'raj, di langit pertama kepanggih Nabi Adam. Langit kedua kepanggih Nabi Isa saha Nabi Yahya. Langit ketiga kepanggih Nabi Yusuf. Langit keempat kepanggih Nabi Harun. Nabi Idris. Langit kelima kepanggih Nabi Harun. Langit keenam kepanggih Nabi Musa. Langit ketujuh kepanggih Nabi Ibrahim alaihi salam. Sedaya menika ngaturi pirsa Kanjeng Nabi umat jenengan tiange alit-alit ndek-ndek umure mboten dawa. Sedina sewengi kok 50 waktu mesti kabotan mboten kiat niku. Terutama Nabi Musa wis dilongi 5, nyuwun kurang melih Kanjeng Nabi dilongi malih. Nganti kari 5 karo Nabi Musa sik diprotes. Subuhe kan ngilangi Kanjeng Nabi. Ngesani pipit kali diki. Nggih, ini Kanjeng Nabi kan ya wis isin lho, wis 50 kari 5 kok. Makane salah satu perjuangan Nabi Musa, muga-muga kula panjenengan sedaya besok mlebu swargane Gusti Allah. Nek kepanggih kalih Nabi Musa alaihi salam aja nganti lali matur nuwun nggih. Salim mula wali. 50 malih dadi 5 kaya luar biasa. Meneng nyatane yo prediksine Nabi Musa ya bener kok. Jangankan kok 50, 5 bolak-balik kelendran kok. Nggih napa mboten? Apa meneh subuh eleh-eleh do penak lae turu kabeh. Subuh niku rakaat paling titik ning janjane ganjarane sing paling kathah. Apa meneh gelem salat jamaah. Salat subuh jamaah ganjaran ning ibadah sewengi utuh. Subuh niku nuwun sewu, mangane subuh alarme sing paling akeh saka Gusti Allah. Saliyane cokoti jingklong, lu kebelet pipis, iki karepe dhewe kon tangi salat tahajud pisan dadi subuhe ben gak keri. Dhewe gak kok tangi pipis tok mapan turun teh. Alarm subuh niku paling akeh. Sadurunge subuh niku lho kewan-kewan wis padha tangi kabeh. Pitik wis padha nglilir wiridan. Astagfirullah pitik. Astagfirullah. Astagfirullah.
manuk terus langsung melu nyaut. Manuk-manuk pada melu nglilir kok piye? Niku sing gadah manuk-manuk mesti pada paham. Piye to? Lho lah nggih manuk. Kewan niku ya Allah, lho pikirane. Lho jenenge pitik ki ra ya bangsane kewan. Nek aku nyebut manuk iki berarti ra ya manuk kewan to ya. Kan biasanya kan sing remenan open-openan peksi kan bapak-bapak. Mungkin apa mboten? Lah iya maksudnya aku begitu. Pitik tangi wiritan astagfirullah, manuk melu nglilir nyaut wiritan lan nyalit malam nyulat. Lam nyalit malam nyulat. Lam nyalit malam nyulat. Terkuku jawab ulhu. Sing duwe sapi-sapine ya melu nyaut Allah. Wedhuse ya njawab ya mlek. Sapa muni persis wedhus mas sapa? Bebek ya melu jawab melek. Banyak yang jawab enak. Nah ya dhewe kan krungune ngak. Asline enak. Sing gelem subuh jamaah uripe enak. Maksud iki ngono kuwi. Oke kan wis padha nglilir ae dhewe sik wangkler. Ngantek masjid musala iki disetel napa qiraat. Volume dipolne yo panggah renek sing tangi piye. Akhirnya disetel karo sholawat. Assalatu wassalamu alaik ya imamul mujahidin. Enek sing krungu malah ngelokne piye? Ramadan rong teko wis disetel ngono iki piye. Ya Allah, sholat subuh jangan ketinggalan dan jamaah-jamaah yang lain monggo sami dipun lampahi. Syukur datang nikmatipun Gusti Allah. Kula jenengan sedaya wis diparingi nikmat, diparingi sugih, diparingi pangkat derajat. Salat niku wujud syukur matur nuwun. Ben nang donya kepenak apa meneh ning ngone akhirat. Allahumma. Apa meneh ning ngone alam donya ora diparingi urip penak. Lah nek terus sampai gak salat, wis melarat, keserakat, ra gelem salat ki terus penakmu kapan? Wis nang donya wis diparingi urip ora kepenak, ora gelem ngibadat, ora gelem nglakoni salat. Akhire donya akhirat ya ora penak kabeh to. Paling tidak nek ning ngone ngalam donya kuwi ngono uripe ora kepenak, tapi dadi wong sing tetep sregep anggone ibadah, sregep anggone nglampahi salat, ning ngone kiwa tengene dijak tulungi ya entrengan, ya hablum minallah wa hablum minannas. Nesta ning ngone donya tapi mulya dhateng ngene swarga. Allahumma. Makanya jamaah monggo dibudayakan ganjaran 17 derajat, perbandingan derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Ora sholat jamaah eman. Sapa sing gelem sholat insyaallah uripe bakal pinayungan rahmate Gusti Allah. Jasa brono wong urip ning alam jare apa cobane ning senadyan to kepriye aja lali ibadahe insyaallah. Nek waranggono kan ya lah ya Mas. Halo ruto berambang sak sirlimo sregep sembahyang mlebu swarga. Allahumma awas berambang sak sen papat rasa sembahyang ya dilaknat. Alhamdulillah. Dilaknat atau alhamdulillah itu. Maneman ojo sabat piye yen ketun salahe
dhewe wong urip pancen dicoba kudune eling waspada salat. Tapi nek ana wong sing durung salat ya aja dilokno le wis tuwek ra salat neraka le enten apa mboten ngoten niku aja dilokno ndak gelem atine nuwun sewu dongakno karo sing duweni ati suwun ka sing duweni ati suwun dhateng Gusti muga-muga ingkang dereng salat gelem nglakoni salat enggal diparingi hidayah Allahumma. Sebab jenenge wong ki duweni karep ati dhewe-dhewe nggih napa mboten? Iya nek sing dijaki gelem lek wis tuwek ayo salat lek nek ora salat neraka lek ya Allah nek ngono aku tak tobat ndang salat alhamdulillah. Lah nek dhewe terus ngelono lek wis tuwek ora salat neraka lek lah nek terus wong sauran ora masalah parah pengen ku neraka kok. Lah ora nek dhewe ngah-ingi. Wis aja maido wong sing ora salat. Ojo maido wong sing ahli maksiat karena hati itu yang punya Gusti Allah. Semua orang berhak pikantuk hidayah saka Gusti Allah sesuai yang Allah kehendaki. Tapi hidayah itu jangan terus dibiarkan pergi, kita tetap harus mencari. Mas Diki Mbak Pipit rumah tanggane pengen ayam tentrem salat jangan sampai ditinggalkan kepindo ngedono perkara maksiat. Utamane molimo main madon madat maling minum dihindari. Main ki judi remi kertu dumino togel nomor dadu otok lan sak piturute didoi. Hah? Apa kan aku bolomu. Mboten Allahumma sholli ala Muhammad. Ora ndadekno sugih harta ora berkah. Loro madon ki seneng bojone liyan. Mbah kuwi bojone tanggane, bojone kancane pokoke seneng hina itu so. Loro madon, telu madat niku kecanduan obat-obatan terlarang heroin, ganja, sabu-sabu, pil koplo, pil kentok, pil kocrok lan sak liya-liyane. Dihindari, merusak kesehatan jiwa raga. Papat maling, pek pinek drebek liyan sing ora taren hukume dosa. Maling nyolong njupuk ora apik ora becik. Usaha sing halal sing diridani dening Gusti. Apalagi apa yang kamu makan, apa yang kamu berikan diberikan kepada anak turun mempengaruhi yang namanya akhlak. Contone nyoto, nggih napa mboten? Mario Dendi kaya apa? Sapa kuwi? Lah niki lho kasus sing anyar niki lho nggih napa mboten? Lah nggih, bapake wis entuk kanggonan pangkat derajat, tapi bandane lek nglumponi ternyata dari barang ketutan barang sing ora ketutan barang sing ora genah. Akhire dadine bocah ya kaya apa? Isone mung ngenteni bandane wong tua malah gawe wirange wong tua. Mangkane ngati-ngati keluarga pengen ayem tentrem, putrane pengen dadi bocah sing apik saleh-salehah, bocah genah lan bocah cekak. Napa sing didhahar kudu ingkang halal sing diridani dening Gusti Allah. Niku bar niku siji main, loro madon, telu madat, papat maling, limo minum whisky, arak, brandy, vodka, topi miring lan sak piturute niku dihindari. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali syaitani fajtanibu la'allakum tuflihun. Hai orang-orang yang beriman, sesungguhnya meminum khamr, berjudi, berkorban untuk berhala, mengundi nasib, menggunakan anak panah adalah perbuatan keji, termasuk perbuatan setan. Jauhilah perbuatan itu supaya kamu mendapatkan keberuntungan. Amin Allahumma, amin Allahumma. Mula sing gawene maksiat muga-muga enggal purun nglereni, enggal dipun paringi hidayah kalian Allah Subhanahu wa taala dados ingkang tiyang sae, tiyang ingkang ahli ibadah, imalan takwa maring Allah kersane saged sareng-sareng gayuh kamulyan swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Tapi nek gatene badhe maksiat nggih monggo, ning syarat loro mawon monggo dipertimbangkan. Satu, silahkan Anda bermaksiat neng ojo nggawe fasilitase Gusti Allah. Kepindone silahkan Anda bermaksiat neng ojo sampai konangan karo Gusti Allah. Loro iso nglakoni silahkan maksiat seumur hidup. Nek ora iso berarti awake dhewe iki ya menungso sing ora iso apa-apa tanpa welas asih Gusti.
Mudah-mudahan Ramadan bisa memperbaiki kula lan panjenengan sedaya dados makhlukipun Gusti Allah ingkang langkung sregep anggone ibadah, ingkang istiqomah polahe saya tambah genah duweni akhlakul karimah wa hablum minallah wa hablum minannas yo apik karo Gusti Allah yo apik karo sepadaning menungso mugi-mugi saged nggayuh mulya donya tumekaning akhirat besok kanggonan swarga amin Allahumma amin Allahumma. Dipersiapkan diri kita, bersihkan hati kita, hilangkan sifat iri dengki seri sombong takabur riak dendam, monggo sami ngapura ngapuronan urip aja padha sombong sedaya namung titipanipun Gusti Allah. Monggo sedaya ibadah dipun niati kanthi ati ingkang ikhlas, kita semarakkan bulan suci Ramadan kanthi sae, hilangkan perbedaan di antara kita, monggo sami guyub rukun dan saling menghormati. Masjid mushola monggo sami disemarakkan, yo kanthi ngajinya, TPQ-nya, madrasahnya, yo salat jamaahnya, trawehan nggih monggo dipun semarakkan, yo sing traweh 23 monggo, sing badhe trawehan 11 nggih monggo, kabeh padha apike padha benere. Nggih napa mboten? Perbedaan adalah satu hal yang wajar, saling menghargai, aja tutu-tutuan, aja salah-salahan. Sing 23 kae kleru neraka, sing gawene 23 ya ngono, sing 11 kae salah ke neraka. Lah nek sing trawehan 11 neraka, sing trawehan 23 ya neraka, sing swarga sapa? Sing swarga ya sing ra trawehan kuwi. Monggo guyub rukun ingkang sae nggih, insyaallah ukhuwah nuwuhaken kesaenan urip bakal ayem lan tentrem pinaringan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Khususipun keluarga rumah tangganipun Mas Diki kalian Mbak Pipit dados rumah tangga keluarga ingkang ayem lan tentrem, bahagia, sakinah, mawaddah warahmah, rumah tangganipun berkah, rezekine kathah melimpah ruah, manfaah lan barokah, enggal pinaringan momongan ingkang sholih lan sholihah, lumeber kagem keluarga besar Bapak Surati lan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbi habli minas sholihin ya Allah, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir Rahim. Ya sallallahu amin amin ya rabbal alamin. Donga dinunga mugi-mugi magih rahayu wilujeng atus dumugi dalemipun piyambak-piyambak napa ingkang kula aturaken menawi wonten lepatipun matur kawula tata basa tingkah laku ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sekeladuk kurang duga kirang trapsila nyuwun agung sih samudra pangaksami. Matur nuwun keluarga besar Bapak Surati undanganipun kagem karisma, mugi-mugi nuwuhaken kesaenan lan barokah. Allahumma. Matur nuwun sound systemnya, lightingnya, syutingnya, youtubernya yang hadir, juga grup hadrohnya napa niku Kidung Swarga. Matur nuwun ingkang kathah, muga-muga sedaya saya tambah laris, saya tambah lancar, saya tambah sukses, saya tambah jaya ingkang barokah. Allahumma. Matur nuwun kadang-kadang banser dan juga denwatser pengamanan yang kagem karisma kelepatan saya pangapunten ingkang kathah. Ihdinas siratal mustaqim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.